Bismillahirrahmanirrahim. Pak lan ngertia sapa sira ana weshatune kelakuan eko yado ten temu fi badhi nusahi hal kitab ing dalem sebage sebagiane pira-pira iki-iki kitab fi hadil khutbah ing dalem pihoiri hut batihi yang dalem sakliani hut bayi hatal kitab potasmiatu ngarani hatal kitab tarotan ing dalem suwijine ambalan li takribi kelawan aran kitab takrib wa tarotan ing dalem di takribi kelawan aran kitab takrib wata at, wata lan ing dalem ambalan amba ambalan kangunah unih biho yatil istisori kelawan aran kitab yatil yatil istisor fali dalika mongko krono arah mengkono mengkuno nyujat Sampe tu aran iki sapa ingsun ing adal kitab bisma ini kelawan aran loro ahadhumah ahadhumah utawi salah siji bisma ini kelawan aran loro Ahaduhma utawi salah sijine Ismail iku Fadhul Qribibi almujib aran kitab Fadhul Qrib almujib fishsar al, Fisar, al alfatdi takribibi ring dalem nyarahe piro-pira lafat lavafatih kitab takrib dan ketik Bismillahirrahmanirrahim dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagai beberapa redaksi kitab ini di selain khutbahnya pemberian nama kitab takrib sekali tempo dengan nama atakrib At dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Boyatil Boyatil maka karena itu saya menamainya dengan dua nama salah satunya dengan Fathul Fathul Qorib Al Mujib dalam mengomentari redaksi kitab Al Takrib. Bismillahirrahmanirrahim. Pasani lanutawi utawi kang kaping pindho iku alqaulu Muhtasoru Iku alqauli. Iku muhtasaru. Muhtaru. Iku muhtaru. Arang kitab al-qaulul muhtar fi Fisar, syarhi hayatil istisore ing dalem nyarahe kitab hayatil istisore kala ngendeka sapa asai husaih al-imamu kang dadi imam rupane abu thayyib abu thayyib wa lan kunjok kunjara kun, kun koncora sapa abu tayyib aidon hale male ibe abisujain kelawan abu sojak siha siha milati kang dadi obore agama wadini tegese agama ahmadur rupane ahmadur Kyai Kyai Ahmadu Ahmad rupane Ibnu Ibnu Husaini kang dadi putra lanangi Kyai Husen Ibnu Ahmad Ahmad kang dadi putra lanangi Kyai Ahmad al, al Asfihani kang bangsa Asfi Al Asbani saka moga-moga nyerami Sopo awo, kusti awo, Sarawu Sarawu Kelawan Sarawu Sarawu sara Syaihu ing ing sarehane asaihu so sebab rahmani ing dalem so sebab rahmati ing dalem sok soane rahmat Farid wani lan keridonane kredonane syabipa rahmat ing dalem sesaane rahmat kelawan kelawan sesaane rahmat barit wani lan keredaan waas waas kanu lan muga-muga waskanahu waskanahu lan muga-muga mengku manggo anggonake sapa Allah ing seh alam farot di farot alam farot la farot di sil janat janani e ka ing ing A la farodisil jinani eng lue lue luhur luhure derajat derajat piro pira surga Bismillahirrahmanirrahim dan yang kedua dengan nama al muhtar dalam mengomentar mengomentari kitab ayatul istisar berkata Syekh Imam Abu Tayyib dan populer juga dengan julukan Abu Syuja yang menjadi pelita ajaran yakni agama yaitu Kiai Ahmad bin Hussein bin Ahmad al Asfiani semoga memberi siraman awak pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Gusti Allah ar kang welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko abtadi u -uh. e eh, sopo ng ngawiti sapa ingsun kita kitab yang In kitab ingsun hukane hadha ik kitab qathul karib wa wow, wa wow, lan utawi lafat allah ego ismun aran le jatik alwajibil wujudi kang wajib wujute warahmanu lan utawi lafat rahmanu u e apa lawo luwe banget minar mina rahim maring lafat rahman alhamdu minar rahim maring lafat Maring dinembang lafat sangking ra a uh, rahimi alhamdulillah wis puji eku li lai kagungane Gusti Allah buah utawi la. utawi alhamdulillah eku sanau eku eku asanau alam ala alawi Allah ta asanau Asanau iku alam iku asanau alam. alam iku asanau ngalem a woi ngase Allah ta'ala hale moholur sapa Allah Bil Bil jama Bil bil, bil, jam, bil jamili kelawan bagus ala ala jihadil tak tak dimi ngatasi arah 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 ngagungake Rab, rabil alamina me, mengirani wong wong kang ngerane wong alam kabeh ay malikil alamina tegese ratane wong alam kabeh bi fathilami kelawan fath ay malikil alamina tegese ratane wong alam kabeh tegese ratane wong alam kabeh kafat helami kelawan fatahilam wa huwa lanutawi Lan, lanutawi lafat alamin alamina kamaqola qoya olei ngendika sapae banu malik imam malik sapa sapae banu malikin imam malik ismu ismu jamid jamin Iko isim jamak iku ismu jamak. Iko jamin isme jamak. hosun kang tertentu biman kelawan wong ya ya kilo kang duwe akal sopoman la jamu ora jamak wa. La jamun ora jamak. wa mufratu lan utawi mufrat alamin lan utawi mufrati lafat alamin eku alamun alam bifathilami kelawan, kelawan fathailam li anahu lam alam li anahu Krono lafat lafat alamit, krono karena setuh lafat alam. Iku ismun aran a, amun kang nyum renyum liman maring perkara siwawoi Kang Sa'liyani Ta'ala hali Siwa Siwa woyi Kang Sa'liyani Sa'liyani Allah Ta'ala hali mahalur Sapa Allah Waljamu lanutawi jamak Iku Iku hosun tertentu biman kelawan wong Yakiluh kang dua ini akal sopoman dengan Bismillahirrahmanirrahim dengan nyebut asman dengan nyebut nama Allah dan yang maha, yang maha pengasih dan maha penyayang saya memulai menyusun kitabku ini dan lafat Allah adalah nama bagi zat yang wajib adanya dan lafat Rahman Rahman itu lebih mendalam maknanya mana maknanya daripada lafat Rahimi I. bagi bagi segala puji bagi Allah Alhamdulillah adalah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan, dengan baik sebagai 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 upaya mengagungkan Tuhan seluruh alam yakni merajai seluruh alam dengan fathanya alam dan afat alamin seperti yang dikatakan Imam Ibnu Malik yang yaitu isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal bukan jamak dan mufradnya lafat alamin itu alam dengan fathah fathahnya lam karena lafat alam itu nama yang mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala dan dan jamak dan jamaah itu yang khusus itu itu khusus bagi orang yang berakal Ma.